Sing gak seneng iwak bandeng cobaan dimasak koyok ngene engko awak mulak ketagih. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu maneh ambek aku ibu anak siji sing elok bojone merantau. Ayo sapa sing nduk kene gak arep iwak bandeng mergo rine akeh. Saiki tak rekomendasekno yo rek, masakan iwak bandengmu koyok ngene engko awakmu lho ketagihan. Masakane iki ku jenenge otak-otak bandeng yo rek. Rego nduk kene iku gonok sing dodol utawa aku sing gak ero yo rek. Dadi aku gawe dhewean. Nek nduk Lamongan kan jelas akeh sing dodol rek otak-otak bandeng koyok ngene. Bojoku iki senenge pol tak masakno iwak bandeng koyok ngene rek. Iki aku wis gawe ping 3 iki. Ya wis rek langsung ae nang carane yo. Kawitan mau nduk buntute iku cuklek-cukleken sik rek ri tengahe. Terus gupuk ono iwake sampe lede yo rek. Gak sampe lede rek, pokoke sampe penyet. Terus bar ngono irisen isor kepala iku jupuk ono wedele, pokoke resik ono sik rek. Bandenge nek wis mari mok gepuki sampe lede iku jupuken ri tengahe rek. Gampang kok njupuke. Nek ri tengahe wis metu langsung ae daginge dikeruk-keruk ambek sendok koyo no video ngono ku yo rek. Koyo ngene kari kulite tok. Terus nek daginge wis metu teko awake langsung ae dipilih erine rek siji per siji yo. Kudu sabar iki. Ya wis rek milih eri ku wis mari dadi iki aku langsung blender bumbune ae yo. Bumbune wis tak tulis nduk layar video rek ben awakmu rikuk iku enak. Bumbune wis mari saiki genti ngalusno daging bandenge sing mau yo rek. Yo rek daging bandenge iki wis alus yo rek. Terus tak tambahi karo santen kemasan koyo ngene siji ae yo. Terus mari ngono lebokno juga bumbune sing mari di blender mau. Mie endok sak butir yo rek. Terus bumbu nono karo uyap, masako mbek gula